dek jaman berjuang son kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang ye keturutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali ora dik ning gunung mes tak jadongi sega jaga malah enak dik yen mendung dik tak silih saping gunung ae Masur. Itu Masur. Dalem. Suaramu wedok apik. wah Sing ning wego wedok tenan iku mana ae. goh nih sujuk aku ya lanang ya Wedok ae ger cilik kuwi. syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha para lampu asik dek jaman berjuang son kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana jarene wis menang keturutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali ora ayo alas sekep-sekep yen mendung tak silih dek capek gunung Bapak Sumo jute panas yo ngene iki aku nang kene krasa adem Yo kanane. itu awane sing di omah Kan anyep. lah yo mulane kuwi ngono lho aku anggere liwat kene iki kok hawane ademe banget itu awane sing duwe omah ngono lho lah iya ya ora dadi apa malah heeh adem asep awane syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja